Syekh Tanjung Angawi kelaman ingkang putra Lurah Tanjung Sari Raden Noyosari. Menika to wiranganipun Lurah Noyosari marak potongasanipun ingkang tiyang Syekh Tanjung dipun dherekaken kelaman kaki janus yo kaki urut yo kaki sarti. Kula kir lungguh kang payuga nur inggih ngaturaken gunging panuwun ingkang karebasan brenggang reta karebasan rasih besna rasih besna lelimutan dalu mangkutha magut mangkutha kalawes semoro katur semur kalinan kalilinan sinangga sumawi sari sumawi sari alhamdulillah wa syukurillah kulub ngir putuku bocah bagus Noyosari wonten ingkang adawu kanjeng eyang kanthi pasugih anggonira marak ning asaning kang eyang dole nur inggih mboten mawi alangan setunggal menapa kalis ing sambi kula manggi ing kayiwana anggen kula marak wonten ngaso paduka kanjeng eyang uyu syukur mangayu sekete jumurung yo nggih nuringgih kanjeng eyang iya sembah bekti kula ingkang katur kanjeng eyang oyo tak tampa tangen uruk agawe syukur nang ati gunggir cah bagus Noyosari pangestune kang eyang bae tamrana kula nuringgih sanget anggen kula mundi pangestu paduka mugi andadosaken radaging kayono kanjeng eyang oyo syukur mangayu bagya kumayangan canus dalem kanjeng Syekh lungguh kang payuga prabamu Yunus nggih ngaturaken gunging panuwun jeng Syekh ingkang abdi kangge janus napa ngaturaken sembah bekti kula ingkang katur nggih jeng Syekh Tanjung uyuh tak tampa janus pangestu kula wae tampanana nggih kula tampi sing separo dhuwit mawon pangestu kula ditampa paru-paru janus wonten ingkang dawuh Mbah la iki ngene Kakang aku ngawe kelawan siramu lan pendaramu amarga iki ana wigati kanggo kowe kelawan pendaramu rikaya mangkono janus ngaten Mbah iya nggih semangga wonten wigatos sing menapa ingkang abdi kangge janus namung nderek kersa paduka simbah Syekh Tanjung uyuh syukur mangayu sekati jemuru lajeng wonten wigatos sing menapa kanjeng eyang paduka kersa amiji kawon ingkang wayah Lurah Noyosari kanjeng eyang Noyosari wonten ingkang dawuh iki ngene kula aku iki krungu tembang repat awak lebet ingkang mabur bakul sinambi wara liwat duk nalika semana kanjeng hadipati sowan ana ing negara Mataram ing Pemalang ana durat moko ingkang gawe cilakan ing kabeh para kawula lan gawe lingsem ing kanjeng hadipati kula mekaten kanjeng eyang iya lajeng damel lingsem ingkang kados pundi eyang durat moko iku nyidra kursi gading dampar ingkang mawa siung bajur najang toko si dampar kulub iku pusaka sipat kandel ing Pemalang gedhe kramate ora kaya kursi dampar siung bajur wektu saiki kacidra dening durat moko mikaya ngono nggih lha mula saka iku nggih Noyosari kowe aja enak kepenak
amarga iki ing kadipaten Pemalang ana derdah ing aku dumok lakoni kowe. Kudu mbela kramat Kanjeng Hadipati. Dukane Kanjeng Hadipati ing Pemalang iki kabeh lurah-lurah tinimbalan ana ngasan Kanjeng Hadipati. Kinaryo bedhak kraman Duratmoko iki kaya mangkono nggih. Oh mekaten Kanjeng Eyang iya. Lajeng kesanipun Eyang kados pundi? Lah iki tanggung jawab kabeh para lurah ing Pemalang. Enggal lunen. Kabeh para lurah-lurah mestu saya kecancut kalih ndukmu padhi kelawan Duratmoko. Inggih menarik menika ingkang dipun kesaken Kanjeng Eyang. Ingkang wayah namung cumadung dawuhipun Kanjeng Eyang. Canus wonten ingkang dawuh den. Ayo padha pamit kelawan Kanjeng Eyang. Ngupadi Duratmoko ingkang nyidra pusaka sipat kandel ing Pemalang canus. Oh ngadan iya nggih. Menawi ngaten kula nggih namung nderek sapa panjenengan, Mbah. Dados pendoro kula lurah Noyosari kapuri ngupadi Duratmoko, Mbah. Oh iya canus. Duratmoko enggal lurunen dikaya ngono. Nggih, matur nuwun. Sinten ingkang tanggung jawab menawi mboten sedaya para lurah-lurah wonten niku, Mbah. Semoga dipun upadi Duratmoko ingkang nyidra pusaka sipat kandel ing kraton Pemalang. Oh iya canus nggih. Wong anu jare kok Mbah, piye? Kok njaluk sangu? Njaluk sangu ge. Sangune apa? Ya dhuwit kok modal sampeyan kok sangune apa? Nyah, iki ana 600-300 edang karo pendaramu. Pinten 600? Nggih matur nuwun. Wae pira ana 30. Wis tenang sampeyan. Wis ngedhewe werit wis pokoke sampeyan. Menawi tetelo mekaten ingkang wayah nyuwun tambahing pangestu kula badhe medhak lawan Duratmoko Kanjeng Eyang. Yen kaya mangkono nggih ya tak dongaake muga-muga cekel Duratmoko kula. Dilihat tambah. Lihat Bathara kuwi tetenggira. Oh,
sing lar kapiyo tangke sudiro mausun. Nyedo ira panembang cokro, panembang cokro. Nangklingira mungging ngrana prang tumami prang bonggel kocap pamur tek sura narapati alaga narapati alaga adikku Dimas temenggung kala sengara wonten ingkang adawuh Kang Mas. Rawuh paduka ingkang lungguh Kang Payuga, Yayi. Inggih, ngaturaken gunging panuwun. Iya. Lah iki ngene, Yayi. Duk nalika semana aku wis nyidra pusaka sipat kandel ing Pemalang. Ngerti ya, kowe? Aku diutus kelawan Sang Adipati ing Tegal Kinarya nyidra pusaka ingkang wujud karo sidampar bentuk kang mawa si Umbajul ana ing Pemalang. Dumadakan di ngerti yo. Kanjeng Adipati ing Pemalang dur nalika semana sowan ana ing negara Mataram kumpelang ing Pemalang. Lurah Suraraya ing Bukisan aku bisa nyidra pusaka mau Yayi. Nah, yen kaya ngene aku bakal dialem dening Sang Adipati ing Tegal. Oh, mekaten iya. Inggih, menawi ngaten kula mung nderek sopan jenengan. Lha kok panjenengan boten wangsul wonten ing Tegal ngadhep karo Sang Adipati terus putih. Lah iki ngene. Kondange Kadipaten Pemalang kuwi ngedapi-dapi masyarakat tegdaya-tegdaya sekti mandra guna. Ning aku ora percaya. Iku kaya mangkono. Ingkang kaping pindho, sipat kandel ing Pemalang wis ana ing tanganku ngerti kowe. Kaya wae ing Pemalang. Iki bakal ora duwe daya. Oh, mekaten iya. Yen bisa, aku bisa ngembari marang Sang Adipati ing Tegal. Aku kudu dadi bupati ning Pemalang. Krasanipun panjenengan ngoten nggih Lurah Suraya iya. Kaya ngapa mendah seneng kuwanggunku yen bisa njaluk kraton ing Pemalang iki kaya ngono. Wah nggih menawi ngaten kula namung nderek sok panjenengan. Kowe tah ora beres kowe kang kowe meneng wae iki meneng. Kowe ngomong apa ora bakal dinampa dening Anggil Lurah Suraya. Oh ngaten iya. Iki paman ana bocah bagus ingkang merpegi lawan aku. Raden Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bagus. Iya. Aku ndak melu takon kowe-kowe sapa. Yen panjenengan takon kawan aku Lurah Tanjung Sari. Lho. Dadi kowe iki Lurah Tanjung Sari kowe. Oh iya dasar kapur nyoto. Jenengmu sapa? Lurah Noyo Sari. Oh. Dadi sing jeneng Lurah Noyo Sari iki kowe ngono. Oh iya pancen dasar kapur nyoto Raden. Lah sing duri sapa? Raden Gatotkaca. Jajal pikiran Gatotkaca kopiahan iku apa ana kira-kira? Ampe jaman kuno nggih ora ana Gatotkaca kopiahan ku ora ana. Gatotkaca kopiahan. Dadi kowe iki Gatotkaca. Iya, aku Gatotkaca. Nek kowe Gatotkaca anake sapa? Anake Pangeran Diponegoro. Nah, kae ora mesti ngamur maning kae kan. Kae wong geblek kae aja takoni kok percuma wong kae duan kae. Dadi kowe Gatotkaca anake Pangeran Diponegoro, ibumu sapa? Elvi Sukesi. Nah, apa? Wong edan sing kowe meneng. Sing takon ki sing arep rasa umek nang mburi kowe. Wes nang mburi potongane umek ora karuan. Lah ya ora ana kok Gatotkaca anake Elvi Sukesi iku ora ana. Kowe meneng. Gorek nembak kok geger kowe. Potongane kok. Eh, Paman. Nun. Jenengmu sapa? Yen sampeyan takon kali kula, kula ingkang ngomong Bendoro kula Noyo Sari. Kula saking Pemalang, Desa Tanjung Sari. Ustadé Sucanus. Sapa kowe? Ustad Canus. Oh, dadi kowe iki ustad ngono. Iya. Ustad kuwi sing jeragan kebu. Ustad iki guru ngaji kala. Kowe kan ngono, ngaji guru. Apa?
Os nak kuwi guru aku. Apa? Os nak kuwi guru aku. Oh sing mburi bindeng sing mburi. Sing ora-ora. Jenenge sinten? Yen kowe takon kawan aku lurah Bukisan Suralaya jenengku. Sinten? Suralaya. Oh, dadi jenengane guru lurah Bukisan. Iya. Wedan lurah e jebule. Potongane. Dadi jenengan guru lurah Bukisan Raden Suralaya. Iya. Wedo iku. Ngomong. Lah kowe sapa kowe? Aku iki kadange Kang Mas lurah Bukisan ngene kowe. Oh, kowe iya jenengmu sapa? Kolodiyu. Kolodiyu. Wong sedulure lurah iki jebule. Ya Allah kowe. Nang apa? Lah mbok ngilu. Iki wujudmu kaya iki lho, kowe. Jungure kok bendol temen kowe. Aja ngenyek karo aku kowe, Ustaz Janus. Nang apa? Kowe iki jadi dadi anake nyong, metu jebrol tak encok buat ngali kowe. Apa nih? Kowe dadi anake nyong metu jebrol tak encok buat ngali. Nek nyong dadi anakmu metu jebrol dicok buat ngali. Iya. Kono nggone kono witi aku dadi anake kowe. Arep metu ora bapakane kowe piye mlebu maning aku. Lha diwung-wung kaya ngono nggo apa? Potongane sing ora kalap potongane kowe. Jenengmu sapa? Nun, jenengmu sapa? Yen kowe takon karo aku. Iki Kala Kendhu. Oh, jenengmu Kala Kendhu. Aja bubu. Oh, Kala Kendhu. Iya. Lah kowe sapa kowe? Nek kowe takon karo aku ora ngono. Sapa? Aku ora ngono. Ngomong apa jek? Aku Kala Kendhu iki Kala Sengara. Oh, dadi kowe Kala Sengara. Heeh, aku ora ngono. Lah kowe jenenge apa? Eh, kowe jenenge apa? Alam Bu. Wong bindeng jebule angel jebule kok. Dadi jenengan iku lurah saking Bukisan. Oh iya, Canus. Menika dhe. Niki kena dicurigai. Nah, ngoten niku. Amarga geger kabayangane kabeh para prajurit ing Pemalang, ten mriki wonten lurah Bukisan ingkang dumunung wonten ing Pemalang, ngoten niku. Mila saking menika dhe. Cekak gampile niki jepeng kemawon. Diaturake amarga lurah Bukisan mlebu ning wilayah Pemalang tanpa pamit karo sing di wilayah. Eh, noyo sak kowe. Saiki arep ngomong kowe. Semingkira kowe. Nun, semingkira. Aku butuh karo pendaramu. Kowe butuh karo pendaram. Kowe padha karo aku ketik kowe. Dadi yen kaya mangkono, ing Pemalang kene isih ana durat moko. Kowe ning kene kowe bakal tak cekot tak aturake ning asane Kanjeng Adipati murang kok kowe lancang pangucapmu kowe. Lurah Bukisan iki lurah kang sugih bondo Bandung gitu kowe. Aku aja mau arani njupuk apa kang diaturake dening sinamu. Kowe njupuk kok si dampar siung bajul ngerti kowe. Nek kowe ora mbelekake rasakno kowe. Iki mesti gelut iki kok kang ketara iki. Mudeng perkengkeng kaya kowe. Lah niki ngeten nggih. Niki bocah nyolowati sanget dumunung wonten ing Pemalang ngoten niku. Iye ndak rasa-rasa kaya mangkono Janus. Nah, ngoten niku. Mun panjenengan takon niki mawon. Cekak gamange niku dipun aturake wonten ngasanipun Sang Hadipati. Dadi kowe iki lurah Bukisan. Iya. Raden Suralaya. Suralaya. Ana migati apa? Ana ing Pemalang kene ana durat moko ingkang nyidro kursi gampar bento siung bajur njur goyo ning papan kene Suralaya saiki ge manut marang aku kowe tak bondo tak ora kene ngasane Kanjeng Adipati ing Pemalang amarga tingkahmu ning papan kene kowe gawe rugine kabeh para satriya-satriya ing Pemalang yen kowe gelem manut slamet ora kowe bakal nandang cilaka tak rudo paripengso yen parata kowe aman sang digar mangayu. Sang Tikar mangayat pas menikang regre loko. Kadang gue yai, wonten ingkang ada.
iki kaya baik mula bukane anggon ku bakal dadi bupati kene Pemalang. Yen aku ngamuk ana papane jajar kaya ngapa tak amuke wong Pemalang. Sipat kandel wis ning tanganku, ora bakal tak aturake ning Tegal. Ning arep tangguh gawe kekuatan dhewe. Mekaten Raden, iya. Nggih menawi ngaten kula mung ngirik panjenengan. Jenengan dadi bupati Pemalang, kula seneng penggalih. Lah nyong ora dadekake hansip wae nyong. Nek pendaraku dadi bupati nyong hansip wae. Ya wis kowe njaluk apa bakal tak paringi kalenggahan. Yen kaya mangkono nggih. Ngaya sari ana wigati apa? Kowe lancang kang dadi pangucapmu sinambung kowe. Saiki kowe manut kramane aku apa ora? Seminggu yo. Yen kowe ora gelem seminggu saka papan kene kowe bakal nandang cilaka. Suralaya, ana wigati apa? Yen kowe ora dadi bandan wirang Naya Sari lurah ing Tanjung Sari. Yen ora manut kowe bakal tak rudo pare besok. Wani pratanding marang aku kowe. Sing tak medeni katon labrak mati. Tosi kowe maju plek susuli sing kuwi tis dua pecah metu geti wer maju antem bathoke plek bathok pecah metu kecie crut njo mulih penjo nyong semedo lapan aku mambengi ngimpi raya siwur aku rasakno kowe. Sembrono kowe. Aku iki lurah iki kowe. Lah kok diantemi karo wong edan kaya kowe kuwatir karo kowe. Sing tak karepake aku bakal ngalahke lurah-lurah ing Pemalang iki kowe. Lah kok kowe iya. Setan kowe. Wis diapure ora petok kaya ngono mlekiti kowe to ngene kowe. Masa bodho kowe di. Canus sikirake panjenengan ngalih sing ati-ati. Ayo tangi terus. Sopan ora apa. Tunggak munggah batuk. Sembarangan potongane iki wong. Gelut ora sopan kowe. Lah wong gelut kok sopan yo angel. Wong gelut yo sak nemune, jaman kuno iki kudune yo sak nemune. Gelut kok ora sopan. Kene maju rene ora sudi. Setan potongane kowe kok. Mosok bodho kowe di. Wis tenang, rene kowe. Lawang gong loro. Ambek kang pokoke banget semono. Rasak tenus kowe. Lare ngendi kae kok? Lah jebule yo pinter kae jebule. Lah wong nang kene kok ora nono. Ngerti lah potongane jan kok. Nang opo? Kaleksine mambune kok banger. Ngerti mambu diserot. Setan potongane kok. Sembrono kok ngoso. Kowe ngang iya. Kowe kok yo ngumur karo aku. Kowe gemut karo aku kowe aki. Apa? Kowe nganggo aja gemut karo aku kowe mung nek ngumur karo aku kowe aki. Ya ngomong apa kek es?
aja wani-wani gelut karo aku, engko kowe mati. Oh, kaya ngono. Nang apa kowe? Kowe nganggo kaya gengut karo aku, gengut karo aku kowe aku. Apane? Kowe nganggo. Apa? Kowe nganggo. Kok yo ari-ari karo aku. Kowe gengut karo aku kowe obah. Apa kowe? Kon ngalih mari modar. Oh, nyongi. Heeh. Lah wong ngantane mung bindeng ra angel kene niku. Nyong kon ngalih gelut karo kowe mati. Oh, kowe aku. Wong ae kowe ngayu. Apane? Kowe ngayu. Aliyo, aliyo. Aduh. Ngantane mung bindeng angel. Tak contoh saiki ya. Iki jenenge apa? Ueng. Iki jenenge Ueng. Lah iki ongong. Oh, jongur wek omong. Lagi ya, utu. Apa? Utu. Iki jenenge utu. Oh, untu, untu. Untu, untu. Lagi, ambe. Oh, lambe, ambe. Lagi, oh, oh. Oh, dan iki jenenge, oh, oh. Lagi, udeng. Lagi, oh, oh. Surakalap. Apa jenenge? Ini jenenge, oh, oh. Wong angang kuwi duwene apa karo kengi. Apa sih? Ora wani. Nang apa kowe nang apa? Wong angang kuwi duwene apa karo kengi. Nek wong aku kuwi ongok. Buh. Setan. Iki ditukel kita ganti kita. Turu sik sik. Nang monongane kowe kok rakyatno mati kowe. Nyak ni mon dulu muda, nak nyak nong eh, nak nong ini di tanganmu. Nikmat gamangku weh. Ya. Kowe ati nang apa? Kelakon kowe tak ueng-ueng. Oh, kowe takon sugeng. Kowe tak ueng-ueng. Aku kagangane sugeng. Kowe ati kowe. Priye kowe asli? Oh, mati kowe engko tak tugel-tugel. Oh. Dadine arep ditugel-tugel mati. Heeh. Oh, sak karepmu. Kene mburi kene. Ngarep kena mburi kena pilihin ayo pilihin. Ayo. Kene, ayo. Lah kok iso muntir. Oh, ngang kowe. Ora. Iki ongo.
Piro? Iki ana apa ora? Prisih? Lara apa ora? Oh, lara apa ora? Iki ana ora? Nges-nges. Duit-duit. Kang kok iki ora ngomong. Nek ana ngene kok sugeng-sugeng dengkure ya. Suwi oke. Kowe sing maling nang Pemalang kowe. Rasa kena. Kowe ndak aturake ning asane Kasang Hadipati. Ora mati bejo kowe. Eh, wis. Aduh. Semaput iki kowe. Iki wong Bugisan iki sunat apa iki wong Bugisan? Nyong kok semono ora benak aku. Iki wong Bugisan iki apa sunat apa? Aduh, wong ora sunat kok as. Ketok. Ora sunat. Cukup nyare. Men. Mbok semaput tak sunatane. Sembuarangan potongane. Wong semono tuwane kok sunat kowe. Malah koyo nyembelih sapi. Lah kok alop temen. Talana. Kudune ngumake kudune. Nak rumah kira enak, nah, tapi kau jadi si. Mie kudu ni rumah kau mesti kenal. Men, tenang kau berapa kek? Orang rumah orang mengurup jebule angel jebule kok. Rasa kenal kowe. Kontal. Nang tiga ya? Kontal. Aduh, udah mau semuanya gede ni kok. Ya bener bae alok sembar nyariyo. Aku gengut kangus-kangus, aku ini kemakmut. Gue ini semaput. Orang ngebuk, aku itu nanti. Sapa ini? Aku gengut kangus-kangus, aku orang ngebuk, aku itu nanti. Disunati? Gue kebeling, gue kok sunat angel, gue kok. Hurung gue enggak-enggak. Biaya-biaya dengkule. Mulai kano saya kemain mulai kan. Gue disunati cano setenan gue. Jelok. Waduh. Karena ngerti gue geger kaya. Mulai ang. Beres, wis beres. Wis mau ngalih gue ngalih. Nyunati ku mebet. Aku nan gue oong aku. Orang gue oong aro engi. Kalau kau berdendang tu geger kau pelukan kau. Nus, apa? Kau nyunati salah kau. Nah salah pergi nyunati pun tak kabe. Mau lu dingeh kecekelan musuh. Musuh rakalah pertungan kau kau. Eh, Raden Bocah Bagus, Noyosari, Ono Wigatyopo. Sak menekat tegayam semenek kapal binamu. Saut gemlundung mustakamu mati. Thank you.
ae ngali yo Kang. Keprok bojo mati ya. Arite semono gedene temen. Lena keprok godo pecah. Ketibuan aritku boyo ketugel. Aiku ih wis ih kowe. Bah. Mlebu sapu. Saya kotak ngalih terus. Sarungnya keri. Teman-teman yang butuh gendue. Ini sarungnya keri toh. Keri pora sarung, sementingnya mana selamat. Gapak wes lu banget. Yora. Menyobong gendu. Sarungnya gua. Koyoi potongannya. Isi mending isi semua tu, batik isi semua tu, isi cetok, mending enak nengok kiri diri sohur, gipeng. Waduh, sarungku keri, tincot canus, aduh, iki nyong ora sarung anakku. Iki priye iki toki. Iki benek kena tuk. Sembarangan canus kok. Boro-boro nyong suwalan aku. Lah sing suwale sing ngendi? Wong koyo iki suwan. Nek gedhu to kan iki. Ayo surak merta jaya merta maju ae. Singklar kapio nangke sukiro malsot nyutuk nyutuk iraban ban cokro lali kadang lali roko lali roko waduh Kang Mas ingat ati ketiwasan Kang Mas. Kula mboten saged nyepeng miranggenipun Lurah Noyosari. Dadi kowe kalah. Nggih. Kula nggih kalah. Kaya dimunah apa kaya dimunah. Ngisini-sini. Wis sarunge nang ndi kowe? Sarunge nang ndi? Asgo mrene asarunge. Kene kok iki kepriye?
Aduh. Ngawur potongan niku kowe. Aduh. Nus, karo kowe gobrene, Nus. Kowe nang sinden. Wis meneng bae kowe. Mos ora anehno. Iya, Nus. Nah, iki wis tak nggo, Kang. Dadi wong aja gendhu, aja ngisi-ngisini wong kowe. Lah gitu kepriye mengatane sarunge nyong kencot canus. Sarunge nang apa? Sarunge nyong kencot canus. Mlurut maneh, Kang. Sarunge ngomong medeneng kok mlurut. Dadi nek jenengan kuwi ora percaya, aduh. Sarung dienggo nambanggakan kok angel sarung. Manggone ku nang sirah. Ora nggo nang bagakan angel kok. Ora kalah malah koyo apace. Wis meneng kowe. Kula dongaaken kesanipun. Paduka unggul juritipun. Yen kowe makon ora kena grindake becik, kowe semingkira. Sepira kadek bayaning lurah Nayasari ora bakal mundur sasangka. Eh, Nayasari. Sakmene kadek bayam semene kapapiramu, ayo. Tanding ana iki kadange lurah bukisan keti kowe lena pandung rangsang mati kowe. Yeah.
Sari. Sak mene katek ayam semene kapan kamu buat. Semengker kelakon mati weh. Ayo tiba noning buri gini lancang pangucang rasa cemedir boleh kaning rananggono rananggono kalero sayuting rono waduh Kang Mas Raden Suroyo ingkang rayi ketibasan Kang Mas kula asor jurit kula nginipun perang tanding kelaman lurah Noyosari adiku kala diyu wonten ingkang adhawuh dadi anggun perang tanding kalah kelawan lurah ing Tanjung Sari inggih jebul Tedoyo Sekti Mandraguna lurah Tanjung Sari paprangane Anggegirisi Kang Mas ingkang rayi ketiwasan piye Sekti Mandraguna bajana kulit lurah Noyo Sari Tanjung Sari malah kowe ngalem karo mungsuh kowe iki ora isin perang tanding karo Noyo Sari kok kalah gedene gede kowe, duwur
dhuwur kowe. Iya apa ora? Lah kok kalah ngisini-sini kowe. Sing tak nggih andel lan dergi mung kowe, ngerti ya kowe. Brengos-mos benteng kaya ngene kalah karo Lurah Tanjungsari kowe. Lah brengoske melu-melu apa? Brengos melu gelut ora. Brengos niku ora nggawe keri-keri. Brengos paidu. Orang toto kowe. Brengose sebenteng gedhe dhuwur kok ngono kalah. Main maju Kang, main dirasakake geser menang apa ora. Angger Lurah Bukisan Suralaya. Kuwi kelairane kuwi Ngahat Manis. Kelairane apa? Ngahat Manis, aku ngerti aku. Sebabe apa kowe kok nganggo kelairan apa kowe? Wong Jawa kuwi kudu nganggo petung Kang. Maka dina iki perang tanding nek kelairane Ngahat Manis iki mesti kalahe. Sebabe oh, orang galbo kowe. Wong Jawa kuwi nganggone petung. Ngahat Manis kuwi kelairane Kang Mas Lurah Bugisan. Ngahat kuwi 5, Manis kuwi 5. 5 karo 5 kuwi ana 10. Itungane Sri Lungguh donya lara pati, Sri Lungguh donya lara pati. Mati kono. Kuwi nyempatane kuwi. Ya ora. Pancen bener kaya ngono, Kang. Lah aku joyo apa ora? Lah jenengan kelairane apa? Aku Slasa Pon. Ditung. Yen aku joyo tak maju maning aku. Kelairane kowe apa? Slasa Pon. Slasa kuwi 3, Pon 7, 3 karo 7 10. Oh, modar kowe. Sebabe jenjeme 10, Kang. Slasa kuwi 3, Pon kuwi 7, 3 karo 7 10. Itungane Sri Lungguh donya lara pati, Sri Lungguh donya lara modar kuwi. Lah nek Jaya kuwi nyong jane nyemara semodo mriyang akune. Priye? Nyong semodo Jaya, mung nyong nak semodo mumet aku. Kowe nek. Heeh. Lah kowe kelairane apa? Aku Jumuah Wage. Jumuah Wage iki piro? Jumuah piro? 6. Wage 4. 6 karo 4 82. 6 karo 4 ku 82. Aduh, dadi Jumuah Wage iki 10 kan? 10. Aduh, cilaka iki aku. Hah, dhuwit arep tak setoran ilang. Wis ora kalah maneh ku. Murang kok. Menawi ngeten Raden. Bab menika Purbawa Sesa kula caosaken dhateng panjenengan. Yen kaya mangkono di kowe enggal semingkira aku dhewe ingkang bakal gelandang dening Lurah Tanjungsari. Nggih menawi ngeten kula mung nderek sapa panjenengan. Eh Nyonya Sari. Sak menika kadek gayam semene kapamiram. Leno panggung tempiling pecah sirah kowe. Thank you.
sing lar kapiyo tangke sudira malso nyuduk nyuduk ira panemban cakra lali kadang lan wiraga lan wiraga orang nyono orang legewo jebul degdaya sekti mandra guna wiranganipun lurah Tanjung Sari. Eh Nyonya Sari, sak menika degdayam semenika pariramu aku ora bakal bisa kalah marang kowe, ngerti yo. Sifat kendelku kang wujud keris, kowe ora arep mesti bakal temekare pati dening keris kowe iki. Aja takon dusuh lenong pandhumu jajira keris arang kranjang tatumu. Sari, ana wigati apa? Ora gelem semingkir aku tak njaluk kraton pemanang bablas nyamane. Tibakno ning mburi kene. Alung kowe manut kawan aku tak bondo tak aturake sampeyan Kanjeng Adipati. Lancang pangucap. Rasa mempat rawe putra kaning ranangono kalira sanyuding rono wong lut mati kalirata kalirata muridku nggir bocah bagus Suralaya wonten ingkang dawuh Kanjeng Eyang Syekh Maloyo Kanjeng Eyang mandeg samitara ning ngarsane Kang Eyang yo nggih lur nggih ya ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Eyang kersa amrepeki pamane ingkang murid lurah Suralaya oh iya nggih inggih sembah bekti kula ingkang katur tiyang oh iya tak tampa tangan nurut agawe syukur nang ati gumulu bocah bagus Pangan setuku baik taman ono, nuningi sangat anggen kalau mundi Kanjeng Eyang. Iki ngene nggir, lurah Bugisan. Angguniro kawutus kraman sang hati pati. Ing Tegal, kue bisa nyidro, usroko sifat kandel ing Pemalang, ingkang wujud. Korsi dampar bentuk ingkang mawa siu gajul, bikoyo ngonurun. Kue bisa nyidro pusoko ingkang dikesake dining. Kanjeng Adipati temenggung ore ing Tegal. Nanging apa sebabe kowe wis oleh gawe kok ora maju ning asane Kanjeng Adipati ing Tegal. Aduh, Kanjeng Eyang, piye kulo niki ngeten. Wonten ing sang setunggalipun dalan ngoten niku. Sareng kula menika
saged nyidra pusaka sipat kandel siung bajul ingkang wujud kursi. Kula menika balik kersanipun kula. Lho, kowe balik karepmu. Nggih, balik ingkang kepiye? Menawi kula sampun ngumasani sipat kandel ing Pemalang, iya. Gampil anggen kula badhe ngrebut kelamar panguwasa ing Pemalang. Kula mboten sudi nyembah lawasan Adipati Temenggung Ore ing Tegal. Kula rumangsa sampun lara ati kula. Kula dipun pecat dados lurah amargi kula menika mboten asok glondong pangarep-arep dening Sang Adipati. Yen kula menika dados Adipati wonten ing Pemalang, Tegal badhe kula suwun sak karone. Oh, kaya ngono nggih. Dadi kowe iki kepengin dadi bupati iki kaya ngono nggih. Oh, lagi ini bocah kok kaya ngene to mindake. Panjenengan nang kalih kula napa mboten? Yen panjenengan mboten manut kalih kula, Eyang. Panjenengan mboten usah dados guru kula. Iya, ya wis aku anut kowe, anut kowe. Bocah kok ya angel temen iki kandhanane. Suralaya wonten ingkang dawuh. Lagi neo kowe perang tanding karo lurah Pemalang kowe kok kalah. Pripun? Kowe perang tanding karo lurah Pemalang kowe kok kalah. Mong kowe perang tanding nglawan lurah Tanjung Sari kowe kok kalah. Niki ngeten ya. Wonten menapa kula menika kalah ngoten niku? Amargi kula niku gadah jenengan. Pedah menapa kula duwe guru jenengan. Kula niku mboten kalah ning kalah ngoten niku. Oh, dadi kowe iki ngalah. Nggih. Kersane pun saged kula unggul jurit pun kados sepun. Kula duwe guru panjenengan mboten maringi petuduh. Percuma jenengan dados gurunipun kula Lurah Suralaya. Nggih, Lurah Bugisan. Wonten dawuh. Kowe iki rak wis duwe sifat kandel ing Pemalang ingkang wujud dampar dento siung bajul. Gampar dento ingkang mawa siung bajul kuwi gedhe kramate kowe kok ya bodho temen sik kowe. Yen kowe nyembah kelawan gampar dento siung bajul sing wis mok sidro ora bakal kalah karo lurah-lurah ing Pemalang iki kowe. Ngaten Kanjeng ya. Iya. Mula saka iku nggih enggal gawanan rene. Iku bakal ndak jalukake kramat dening kursi gampar dento siung bajul. Sembahan siung bajul kuwi nggih. Kowe bakal unggul jurite perang tanding lawan Lurah Noyosari. Menami kula nyembah kelawan gampar dento siung bajul. Tegdaya sekti mandra guna, gawa rene gampar dento kuwi nggih. Sasangga gumenyar mangrenggo mangrenggo ning puri mangken tanpa apa sirik kowe la kok gedhe rebawane kursi damper dento siung bajul niki ngeten ya piye menami kula dalake saking wadahe. Lah ngaten menika. Oh. Dadi dampar dento sing banjur kuwi yen ditokake saka wadahe. Wujude gembiar ingkang kaya mangkene nggih. Ya wis yen kaya mangkono nggih. Kowe nyembah kelawan kursi dampar dento ing Pemalang. Wong Pemalang bakal kalah kabeh marang sinamu nggih. Menika saestu lho. Percuma Syekh Maloyo dadi gurumu kuwi kaya ngono nggih. Maju sembahan yen wis sembah dilebokno ana ing wadahe maneh. Maju perang kowe kelawan lurah Tanjung Sari ora bakal kowe iki kalah. Inggih menawi ngaten nyuwun tambahi pangestu. Badhe kowe sembah kursi gambar dento sing maju.
Bathara Kunti tetekira dadakira salin salin sinjang kedung pakendoking pakendoking sampun mlebetaken wonten ing padhae malih. Oh kaya ngono nggih. Nggih. Lah yen kowe mangkono kowe wis degdaya sekti mandraguna. Kena hawaning kramating Korsi Dampar Dentosi Ubajun. Oh mekaten Kanjeng Eyang iya. Yen kowe iki kepengin dadi bupati Pemalang wis patut ora susah kowe ning Tegal. Nggih. Menawi tetel mekaten Kanjeng Eyang. Menawi kula perang kelawan Lurah Pemalang. Sak Pemalang ora ana kang bakal bisa ngalahke marang kowe. Mati dening aku. Singlar kapiyo tangke Sudira malso nyuduk nyuduk iro panemban coko lali kadang anwiroku ora ngono orang legiwo Lurah Bukisan jebul kowe pamer kadegayan lawan Lurah Tanjung Sari. Aku kanggo gawe bal-balan marang sirampun angin semurupa. Suralaya aja takon dusuk. Ketiban pusakaku kowe ora-ora mesti bakal temoko patione Pemalang kene Suralaya. Lurah Bukisan ngene. Ayo. Ojo yo.
Tegdaya Sekti Mandra Guna Lurah Bugisan ngene iki. Mure. Dut nalika semono. Ora kena janji ning dewa, ora kena janji yang widi. Kena daya kremating kursi dampar bentuk siung bajun. Ikang sampun kesembah dening Lurah Bugisan. Ngeplak wiranggenipun Lurah Noyosari Lurah Tanjung Sari. Gontal wontening Jumantara Lurah Tanjung Sari. Yo mangsit nyebarno ilmu. Nyebarno ilmu kang sak nyata. Pindha kumpang sapa matu? Na sapa matu? Ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Eyang. Paduka maring pituduh kamaning kang murid Lurah Bugisan. Kula saged unggul juritipun anggen kula prantan ding laman Lurah Noyosari Kanjeng Eyang Seh Maloyo Yakna. Percaya apa ora? Yen wong tuwa iki digugu dindel kaya ngene tundhone. Nang ndi bocahe Lurah Tanjung Sari? Kula keplak piyambakipun tak tebak gegadhanipun. Kontal wonten ing Jumantara. Ditebak badane kontal ana ing langit inggih. Nah, ngandel apa ora? Ing kene gampang anggone bakal ngrebut klamen panguwasa ing kadipaten ing Pemalang. Oh, mangkaten iya nggih. Menawi detel mangkaten. Lajeng kersanipun kados pundi? Ayo. Saiki padha dienteni sapa ingkang bakal nyekel marang kowe. Buktekno yen kowe iki Lurah Tegdaya Sekti Mandraguna. Nggih, menawi ngeten kenapa nderek sapa duka Kanjeng Eyang Noyosari. Kowe kontak tiba bakal temekane pati kowe. Yet my door.
kunti dedeki rasane cinta saling cinta kan kumpaken dongki semono kontal wonten ing Jumantara Lurah Tanjung Sari Radene ya Sari kawan canus kontal wonten ing Jumantara sesarengan sinike ganti nulis kawus setunggal papan sejen marang kinocapan niku kinocap wonten ing pertapan Candi Penggarit sintrenge dumunung wonten ing pertapan Candi Penggarit menika to wiranganipun iki ageng samparangipun Kaya geng samparangin dasar pendito, ingkang gentur tapanmu. Waruh sakjo winarak mandi kecape ora kaya sang begawan samparangin. Sinten ingkang mendak-mendak soto, wonten ngeso. Nipun kaya geng samparangin. Menikoto miranggane pun lurah unik. Ingkang kasebat lurah rewok yuk kaki lurah beriwok. Lurah luning ngadep wonten ngasanipun Ki Ageng Samparangin. Punggir lurah luning wonten ingkang ngadhawuh eyan padha slamet anggenira sowan ing asaku nggih. Nun inggih ngaturaken gunge mampun boten wonten alangan setunggal menapa. Nyata pendito kang kinarya mangsit nyebarno ilmu nyebarno ilmu kang sak nyoto pendo gombang sapa matu sarine lurah lone wonten ingkang adawuh Kanjeng Eyang kanthi Basuki anggun marak ning asane sikaki tole nun inggih mboten mawi alangan setunggal menapa kalih sing sambikala manggi ing kayiwana eyang sowan kula namung aturaken sembah bekti kula ingkang katur Kanjeng Eyang Ki Ageng Samparangin uyuh tak tampa tangan loro agawirna ning ati gunggir bocah bagus lurah kuning pangestune ingkang Eyang wae tamanana ya nggih. Nun inggih sanget anggen kula mundi pangestu paduka Kanjeng Eyang. Mugi andadosaken radaging kayiwana Eyang. Oyo syukur mangayu sekedhik jemuru. Sajak mangko wigati anggenira marak ning asane Kang Eyang ana ing pertapan Candi Penggarit kene. Enggal matur nggih ana wigati apa? Mbok menawa ingkang Eyang Ki Ageng Samparangin bisa mbela kramasiramu nggih lurah kene. Mangke to mangke lepat nyuwun pangapuntenipun ingkang kathah Kanjeng Eyang. Oh iya. Ora dadi boyo pangapa enggal kowe matur kula. Inggih Kanjeng Eyang. Menika ngaten Kanjeng Eyang ing Pemalang wonten dredah ingkang andamel dredhaing sedaya para kawula ing Kadipaten Pemalang Kanjeng Eyang. Uga ya ngono nggih. Awula nuwun eyang. Ingkang gawe dredah iku sapa? Wonten salah setunggalipun Durat Moko. Ndameling seming sedaya para lurah-lurah sak Kabupaten Pemalang. Duk nalika semanten.
Kanjeng Adipati sowan wonten ing Mataram, Pemalang menika kumpleng. Lajeng wonten Duratmoko ingkang kacidra boten donya brana nanging sifat kandel ing Pemalang. Ingkang wujud korosi gampar dentosi umbajul Kanjeng Eyang. Sifat kandel ing Pemalang dicidra dening Duratmoko nggih. Awula nuwun Kanjeng Eyang. Lalang ramyane ingkang sasangka mangke menyat. Mangrenggara mengguri mangke tanpa sirik. Dadi iku ingkang anjalari dadi bingung ing nalarmu kula. Nuning nggih Kanjeng Eyang. Ingkang mayah kepareng badhe nyuwun pitunjuk kados pundi. Anggenipun kula saged mangsulaken kursi dampar denta siung bajul ingkang kacidra dening Duratmoko Kanjeng Eyang. Lurah Lone wonten ingkang dawuh. Iki mengko bakal ana dalan ingkang bisa nduduhake manasiram. Sira bakal ngerti sapa ingkang nyedra pusaka mau nggih. Oh mekaten Kanjeng Eyang iya. Enten ana sawetara dalan ingkang bakal temeka ing ngarsamu kuwi ngerti sapa kang ngidru. Sedhela kasmane bakal ana papan kene. Duk nalika wau ora kena janji ning dewa ora kena janji yang widi. Anggenipun kontal wonten ing Jumantara. Lurah Tanjung Sari dawah kantoko wonten pertapan candi Penggarit. Sangane netra mukane ora tugang malaras. Malaras ragya kena. Lali kadang lan wirada. Lan wirada. Kulub nggir kakeh rewok. Wonten ingkang dawuh iya. Iki ana bocah tiba saka Jumantara ning ngarsaku lan ngarsamu nggih. Aku ora pangkling kelaman bocah iki iki lurah Tanjung Sari kula. Oh mekaten Kanjeng Eyang. Menawi tetel mekaten menika Dimas lurah Noyosari. Iya nggih. Weh Noyosari. Kowe yo kok apes temene ngopo nggih kowe? Lah jebul digawa mabur kewan sing elek kae. Lah iki kewan apa iki? Sing ngatasé kewan kok mangane kok menungso, nganggo sandangan kaya menungso kuwi. Sing tak gumune kowe kok pinter mabur kewan apa kuwi? Pinter kuwi. Arep mangan menungso nganggo sandangan kaya menungso, bisa mabur. Rasakno kuwi. Kewan sembrono potongane. Iki nek ora tak pateni mesti ngentek-entek. Oh, lah sapa kae? Sabar, Mbah sabar nyung lupit. Sapa? Jano Sartil. Oh, lah kene kok kowe til. Kowe kok dibule mlecet. Boro-boro nyung weruh. Ora weruh ngono ya jiloko aku. Oh, kowe nus. Nggih, Mbah. Lah kowe kok nembe tuman? Nggih, kula nyatane mung kali pendoro pula, Mbah.
kowe karo bendaramu iki sembah kulek kang katur Mbah Ki Ageng Samparangin. Uya Nus tak tampa. Nggih. Lho, menika bendara kula lurah Loning. Uya cah Nus aku reng kene, Nus. Nggih. Sembah kulek kang katur nggih, Den. Uya tak tampa cah Nus. Kowe ndongengno apa sebabe adiku kontal ana ing langit, Nus? Negelingan kuwi nangis. Niki dipun perjaya kalih Lurah Bugisan ngoten, Den. Lho, diperjaya karo Lurah Bugisan. Nggih. Tulungi Mbah, kesenipun saged waras, saged wiluya jati-jatine wiluya ngoten niku, Mbah. Ki Ageng Samparangin menika salah sijining pendhita ingkang kondang sekti mandi ora kaya panjenengan, Mbah. Uya Nus, kowe semingkira tak tulungane. Nggih. Ngaturaken gunging panuwun nggih, Mbah. Uya Canus, nggih. Iki ngene, Nus. Pripun? Iki ana suket jenenge suket Romantaji. Suket Romantaji kuwi ya diurut saka Bogor tekan pucuk metu banyune. Yen wis diurut metu banyune, banyune tetesno ning puser ping telu, bun-bunan ping telu, jempol sikil ping telu. Nggo nambene bendoro kula, Mbah Iyo. Iki mesti urip saknalika, mergo iki mati ning durung temekane pesti. Oh, ngaten Mbah Ki Ageng Samparangin. Iya. Tampan ana Nus nggih. Niki diurut saking Mbah. Diurut saka Bogol tekan pucuk. Iki nek sing urut Wahyu beres iki. Tolong iki diurut niki Nus. Diurut ati Bogol kok aja dilus-lus aja. Engko tangane kok serat. Waduh. Kaya percon ana sumbune. Kowe kene kok ana sumbune putih-putih. Barang dadi rondo kok tokane royal kowe iki. Mandine mandi kembang, mandi susu kaya ngene. Potongane. Ora kalah potongane kok. Kaya ora diturah kae iki, mangan diwet ora tau. Yen nek ora mangan nang sinar nyemasuk angin aku. Potongane jan wis ora kalah. Niki dipun lus-lus, Mbah, diurut. Oh, diurut. Nggih. Menawi ngaten matur nuwun nggih, Mbah. Dipenurut, Mbah? Iya. Nggih, tak urute. Lah niki mumpun metu banyune, Mbah. Wis metu banyune. Nggih. Tetes noning bun-bunan telung tetes, puser telung tetes, jempol sikil telung tetes. Bun-bunan telung tetes. Iya, nggih. Cikro lu kok kowe palango? Cikro lu. Cikro lu palango, Mbah. Sadurunge udan sedya panjung metu, Mbah. Cikro lu. Jirok lu, jirok lu, jirok lu, kok aku nopo ki kok wis ngawur kowe. Kowe panangmu, Mbah, sadurunge payungan sedya udan kowe kok. Saman kok ora gelbo ora apa. Manut manurune kembang ya wijaya. Wijaya atiku sumpah. Sembah bekti kula ingkang katur Kanjeng Eyang Ki Ageng Samparangin Eyang Naya Sari wonten ingkang dawuh iya ndak tampa tangen loro agawernan ing ati kungger bocah bagus pangestuku wae tamarana nuning nggih sanget anggen kula mundi Kanjeng Eyang kula nggih ngaturake sembah Uya Nus tak tampa nggih pangestuku tamarana nggih kula tampi nggih Mbah Uya Lunggu kang kepenak. Nggih matur nuwun. Raga Mas Lurah Loning sembah bekti kula kang katur Kang Mas. Uyu Dimas. Tak tampa tangen loro agawirna ning atiku yayi. Nuli nggih Kang Mas prayogakno anggon mlunggu. Nuli nggih matur nuwun sanget. Ana wigati apa nggih? Anggonira tiba ana ing ngarsaku boro-boro kowe kok tiba ning ngarsaku. Lah yen ora jajan. Ingkang ana Canus kaya ngapa kedadiane boro-boro kok tiba ana ing pertapan Santi Penggarit. Duh Kanjeng Eyang, pripun? Kula menika sabiyantu kelawan Kanjeng Adipati ing Pemalang.
kula menika lurah rumaos lingsem pikir kula Kanjeng Eyang. Amargi kula sedhampar dados sing bajul kacidra durat moko. Wonten tiyang ingkang nyolowati inggih menika lurah Bugisan Kanjeng Eyang. Menika nyolowati wonten ing Pemalang. Lurah Bugisan badhe kula cepeng piyambakipun ngantos balela. Sulaya ing Rembag kula Rembag dados Pancakara. Perantan di kelawan ingkang wayah Kanjeng Eyang. Jebul Degdaya Sekti Mandraguna Eyang. Dadi kowe iki perang tanding lawan Lurah Bugisan. Awula nuwun Kanjeng Eyang. Nah, mbok menawa iki nggih. Lurah Bugisan ingkang gawe cilaka wani nyidra pusaka. Sipat kandel ing Pemalang iki kaya ngono kula. Oh mekaten Kanjeng Eyang. Yen ora Lurah Bugisan jurus sapa iki kaya ngono. Rumangsaku iku ingkang nyidra pusaka. Dampar dentos yung bajul gitu. Nah, ngantil lho porah, ngantil lho porah. Mana gari cekel, wih, bodoh apa? Datus hingga ngidrum nih, kok lurah Bugisan ngotin iku, mbah? Oh iya, Canus. Kumur kula yuk, oh iya, mbah, tak puter-puter. Piya mbah pun betul kehingin. Malah gelut kali pendoro kula. Kaya ngono. Oke, malah duitin nyong ilang apa kok, mbah? Nah, ya ilang, ya sebuah kok wadun nyong. Kulurunu lah, mbah, harani kenang kok murah. Mbah ngliang dhewe kok njaluk liru wong. Aku kene kowe dhuwit ilang nyong semono ora ngandel aku. Dhuwit ilang kok kliru nang Batur. Aku ilang nyong dhuwit ilang. Foto warto ya wis ora kalah kok. Ora lirune ora kaya iki nyong, tapi nek lirune yo matur nuwun. Kulup nggih. Lurah rene. Wonten ingkang dawuh iya, iki ngene. Yen mung kadhangmu dhewe ingkang maju ana ing pamendhan nanggulangi kelawan Lurah Bugisan ora bakal bisa kecekel Lurah Bugisan nggih. Oh mekaten Kanjeng Eyang iya. Enggal kowe kudu tumandang ing gawe cekelen Lurah Bugisan. Yen kowe bisa nyekel Lurah Bugisan ora lane kowe bakal nampa ganjaran dening Kanjeng Hadipati. Oh mekaten Kanjeng Eyang iya. Nggih menawi ngaten kula mung nderek sapa dhumbo Kanjeng Eyang. Dimas wonten ingkang dawuh Kang Mas. Ayo di aku karo kowe enggal perbeki ana ing asane Lurah Bugisan. Ingkang bakal gawe cilaka wong ing Pemalang. Inggih Kang Mas menawi ngaten kula mung nderek sapa panjenengan. Nyuwun tambahing pangestu Eyang. Iya nggih tak pangestune tak awatare saka kaduan. Muga-muga Lurah Bugisan bisa kecekel karena sinamu tulis. Bye.
ringkang ngerto kare pesantren si besma lali mumpa kalung mangkutra mangkut setro ya luruken perang perang pamukrabku mati mung sepira mangsa ilang panguna rengkal guna kala tiyu wonten ingkang dawuh ora was kaiburi lurah Tanjung Sari karo Canus iki nggawa bala ning ngarsaku eh Raden mandek ning ngarsaku Raden uyu ngaturaken gunge panuwun Raden iya aku tak melu takon maring kowe sapa yen kowe takon kelawan aku kaki lurah Loning dadi kowe iki lurah Loning ngono uyu pancen dasar kapur nyoto kowe iki lurah Loning jebul gowos royo ning ngarsaku lurah Tanjung Sari. Raden, apa? Aku ndak melu takon marang kowe, kowe malang kadhek ning alun-alun Pemalang sapa kowe? Nah, lek nom pripatmu jembrengen kupingmu ngendi kowe? Aku lurah Bugisan ngendi kowe? Oh, dadi kowe iki lurah Bugisan Raden Suralaya. Iya, ora nyono, ora ngegewo. Watak satriya, yen kaya mangkono ora memper yen kowe iki satriya. Kowe satriya nanging watakmu watak raseksa. Kowe gawe cilakane kabeh rakyat ing Pemalang. Lurah Bugisan. Apa? Saiki kowe gelem manut marang aku apa ora? Lho. Kersamu piye kowe? Yen kowe manut marang aku slamet, yen ora kowe bakal nandang cilaka. Wis pokoke maling kene ora dipentungi ora aku wis pokoke. Mun sampeyan kudu ngaturake kursi damper bentuk kang mawa si ubacut kalih. Wah, sudi gak berapa rumah. Semingkir, gue. Waduh, betulnya keren, betulnya ini, betulnya. Gue nak corok yoga, gue marah sudi. Iya, temenan, ya. Kalau kakak tuh menang-menang, gue terawas. Nah, iya, gue dangka nyebun, gue tuh kesiram banyu. Terawasi, gue tuh, gue. Hei, lurah lo, nih. Ono wikati opo. Apa kamu mau karep aku? Kowe kudu tak bondot rage ning asane Kanjeng Hadipati ing Pemalang. Amarga kowe nyolowati anggonmu dumunung ana ing Pemalang kene. Saiki manut marang aku apa ora amarga ing Pemalang. Iki nembe wae kelangan pusaka sifat kandel ing Pemalang, keramat-keramat ing Pemalang. Kang wujud kursi dampar bentuk ingkang mawa siung bajut murang totoh kowe. Yen kowe mangkono kowe ngarani marang aku.
Iya pancen kuwi, kuwi ingkang mendhet kusuk. Iya, tak akoni ora apa-apa. Nganggep mopo wis kuwi. Sifat kandel ing pemalang wis ning tanganku. Ora bakal bocah pemalang kuwi pernah tanding marang aku menang. Ora mbukisah murang popo. Saiki yen kowe ora gelem semingkir, kowe bakal nandang cilaka lurah luning. Suralaya, apa? Kosok baline aku yen kowe ora bisa ngaturake. Korosi dampar bentuk siu bajul kowe bakal nandang cilaka ana ing kadipaten Pemalang kene. Lho. Yen kowe mangkono kowe arep rajak kadegdayanku kowe kaya ngono. Ayuh kaya ngopo? Kladen ana lurah luning nyonto pamiru jaying paluker. Yen kowe mangkono ora kena dinami becik kowe. Aku kudu adbar pemanang kowe ora bakal mundur sak jangkah. Eh, Yayi. Wonten dawuh semiyir. Aku tak nancak sepira kadegdayane lurah luning. Nggih, menawi ngaten menawa nderek sepanjenengan. Lena pandhumu lurah luning bebas nyawamu mati dening tanganku kowe. Thank you.
Sayuting rono sayuting rono murang toto yen kowe mangkene ora kena genawe becik lurah roning aku ki melas marang kowe jan-jan nek kepiye maneh yen aku reso ngalake kowe aku bakal kepikut dening kowe lurah roning kakire wong ngrasakno jujur ngris arang kranjang tatumu lurah roning kowe. Singlar kapiot pengesudhira malso nyuduk nyuduk ira panemban sopro lali kadang lan piraga lan piraga lurah lone ana wigati apa lurah Bugisan. Saiki ngene. Kowe pamer kadek dayan kelawan aku, Lurah Suroyo ngerti kowe. Anggepmu ingkang tedaya sekti mandra guna ingkang ora tedhas gaman iki kowe. Lah njur apa kamu karepake, Lurah Bugisan? Saiki ngene. Aku kaya dene jago tarung wis jalu kowe, wis notol marang kowe. Nanging kowe durung jalu marang aku, durung ucap marang aku. Lanjur karepmu kepiye saiki iki? Jajal kresna iki lolosen tancepno ning dadaku iki. Sing sekti apa mung kowe tok apa aku uga melu sekti mandra guna. Suralaya piye? Iki keris ora ana gunane apa-apa, iki mung keris penganggu. Aku ora duwe keris kang ampuh, ora duwe keris kang gedhe kramate. Kaya ngono.
lurah Loning. Iya. Nah, saiki ngene. Yen kowe ora duwe keris sing ampuh, ora duwe keris sing gedhe kramate, saiki kowe tak silihi kamar keris kuwi iki. Oh, dadi aku arep mok silihi kerismu. Iya. Karepmu. Jajal kowe gawe nyuduh aku mati apa ora? Sing sedhi kuwi ora mung kowe tok. Lurah Bukisan yo sekti mandra guna. Lan dur karepmu jajal. Kerisku taman ana, aku tancepno keris. Oneng dadaku iki mongso budu karep ya. Ayo. Sebudu sinamu Suraloyo. Iya. Ngantul. Mburi. Sirah. Sing sekti ora mung kowe tok. Lurah Bukisan nyedeg daya sing timandra guna. Priye? Saiki kowe kalah karo aku wae. Kowe sing kalah karo aku. Oh, ayo. Saiki mandek sarta. Satrio lumangku endah pramendo ati kusum kasarepan dengan mungsuh mungsuh oreng palguno oreng palguno oh lurah Lone ono wigati opo Raden Suroyo sing digdaya iki ora mung kowe tok ngerti yo. Iya aku percaya marang sinamu Suralaya. Saiki mula kowe kudu manut kelawan aku, kowe tak bondo. Tak aturake ana ngasane Kanjeng Adipati ing Pemalang ora sudi. Yen perlu Kanjeng Adipati Pemalang nyembah kelawan lurah Bukisan ngerti kowe. Lancang pangucapmu kowe. Lan dur saiki ngene, Lurah Lone. Oh iya kepriye? Yen mung badan tok kowe ora apa-apa ning. Saiki aku karo kowe kudu ngetes kadegdayan. Ngetes kadegdayan. Iya. Apa kamu karepake? Yen mau ing awak ning gigir ning lengen lan sak panunggalane. Saiki gari tubles-tublesan mripat nganggo keris. Lho. Karepmu kowe nantang kelawan aku. Iya. Karepmu kepiye? Mripatmu tak tubles nganggo kerisku, ora jebol mripat. Ndak guroni kowe. Yen kurang percaya ayo enggal kerismu tancepno ning mripatku. Lho, wani kowe. Apa abamu kelakon jebol mripatku kowe? Thank you.
mangliat Bathara Kunti Dedegira Dedegira salajengan Senjang kedung pagenoking Mas Binoja Aku percaya karo kowe ora lune. Mripatmu tak sundung nganggo keris ora apa-apa. Njur karepmu kepiye? Saiki gari mripatku iku yo ngono. Yen kowe kurang percaya yen aku digdaya sekti mandraguna. Enggal keris kowe iki tancepno ning mripatku. Masa bodho sirama aku manut marang kowe Lurah Suralaya. Iya. Iya yen kaya mangkono keris muga rene. Aku tak nacak sepiro kadek bayamu inggal tancep noning pripatku ye. Isik utuh padha karo mripatmu ngerti kowe. Iya aku percaya marang siramu Raden Suralaya. Iya. Saiki kowe manut marang aku manunggal ing tekad njaluk kraton ing Pemalang. Kowe ngerti sipat kandel ing Pemalang yang wujud dampar dento ingkang mawa siung bajul. Iki wis ning astaku mula saka iku Lurah Loning. Wong ing Pemalang ora bakal bisa ngalahke kelawan Lurah Bukisan ngerti kowe. Apa abang lancang kang dadi pangandikamu? Nah, karepmu piye? Lurah Loning yen ora bisa ngalahke kowe alung mati ana ing Pemalang kene dadi rabu ing kraton ing Pemalang lang murang toto kowe. Lah saiki kepiye karepmu? Ayo ladan ana perang tanding kelawan aku maneh. Yen pidurung kepikut kelawan Lurah Loning aku ora bakal mundur sak jangkep. Yen kowe mangkono kowe kudu ngembangi marang kadeg dayanku. Jajal, ayo perang ning langit yen kowe. Dalem ben Lurah Bukisan mabur ana ing langit kakak. Lurah Bukisan mabur ning langit. Oh iya Canus, pancen maling wis sekti maling kok. Mbon kula niku cetha ingkang nyidra pusaka ing Pemalang menika Lurah Bukisan. Iya aku rumangsaku ya kaya ngono kakak. Mbon mabur ten langit ngoten niku napa? Iya kakang enggal sawangen. Nantang kalawan aku Bandulan Mega Malang Lurah Bukisan Sanus. Waduh. Waduh isu waduh. Waduh kok mabur nang langit Bandulan Mega Malang. Sing endi penae? Wis weruh apa durung? Dereng. Durung weruh kok perkungkung. Apa demen perkungkung wis weruh yo mesti ta. Paling perkungkung tok durung weruh paling kok. Purwoyo paling juwis. Karo nyopros. Dereng den saya student. Nus pripun? Kowe anggere lemah aku ndak nututi Lurah Bukisan. Lho, jenengan nggih saged mabur. Aku ndak nenuwun kelaman siing Gusti ingkang Maha Agung kakang. Aku tak mabur. Oh, ngaten. Dados jenengan saged mabur den Lurah Loning. Iya dongakno kakang aku ndak nyekel Lurah Bukisan. Ya jebule wis subur kae wong. Eh bisa bocah? Kowe anggere lemah kok tak mabur. Wirang Canus ora sembur wirang ra. Wong kondang ora semabur.
Aduh. Anjlep guru iki aduh. As. Ora sok ora kenole ben mlebu iki, Pak. Tangane mbune kok terasi. Aduh salah as kowe narike salah kowe. Aduh gebes iki kok ora kena nggih oleh ora kok. Iki mrene maneh sithik ngono iki. Aduh liwe atuh. Iki mrene maneh, mrene iki mrene. Oh. Kok lunyu temen iki. Iki mending wis kena iki. Kencengake bau uti. Nek canus pripun? Enggal kowe. Ngawat-awati saka kaduan yo Kakang. Oh ngaten Den. Oh iya Kakang nggih. Menawi ngaten kula awat-awati lurah bukisan. Bathara Kunti dadagira dadagira salen sinjang salen sinjang kadung pagedhog pagedhog Raden Suralaya nyemplung ana ing kedung sanus. Lho. Bahasane yuzu kuwi wong kotongan. Lah kok nyemplung te kedung ngoten niku, Ben. Nantang kelawan aku njaluk perang ning jero banyu sanus. Jajal kedunge jajah kono jero apa cethek. Nggih, jajakane. Aduh. Njero kok dene. Ih. Apa? Waduh ana wiyanggone, Den. Wiyanggane kaya ngopo? Lah jebule wiyanggane kopiahan jebule. Mripate mencicil cangkeme mencucu ki wiyangga jebule. Mengko layang-ayange kowe. Ah, sampeyan aja ngawur. Niku cetha wiyangga nika, cetha. Nah. Jajal diconto. Nyontone pripun? Kowe godhek kono tiru apa ora? Nek nyo godhek tiru kowe. Nek nyo godhek ana ora tiru dudu sampeyan. Nggih. Oh nggih. Sopo? Lek nyong jebule ya Allah. Anakane nyong kaya kepo ya ora astriyo gelem as kok kowe. Ah kaya kepo sing penting duwite. Ning potongane jan timbang jamur. Potongane jan ora kalah potongane iki ta. Canus. Pripun? Aku tak nyemplung kedung kuwi ya Nus. Oh ngaten. Iya. Aku tak ngembari marang panguwasane kadegdayaning Lurah Bugisan Tanus nggih menawi ngenten mong sebudu Raden Suralaya apa anggapmu kowe sing bisa perang ana nang jero ning banyu tak tututi anggonmu ning jero ning kedung kuwi lurah
nyoto papiro jayeng panugan ayo ojo perang yang darat perang orang cak jurni kedung ini Katon linang nidun nomor sasongkot menyer mangrenggur mangrenggur mengguri mangkin tanpo opo sir canus dalem bin mentu soko sakjroning gedung Raden Suroroyo lurah Bugisan Kakang. Kedung iki tak kanggo gawe perang kelawan aku kelawan lurah Bugisan. Dadi ombo kaya banjaran kang kaya mangkono sanes. Mula saka iku Kakang, ing papan kene ndak paring aran kedung banjar kasaksenan jagat saisine. Dados ing papa mriko dipun paringi tetenger kedung banjar. Oh iya kakang, yen dadi desa-desa kedung banjar, dadi kutha-kutha kedung banjar. Oh nggih, menawi ngenten badhe kula catet wonten ing pikir kula menawi menika papan ngangge aran kedung banjar. Oh iya kakang, ayo terus padha diuyak Raden Suroyo mlayono ngendi iki lurah rene. Enggal oyakan aku kalah karo kowe yen kowe bisa nyekel kelaman aku murang kok ayo cekelen aku nyono orang legiwa aku kaget anggunku diwayak kelawan lurah uning aku melayu nabrak wit asem kang kaya mangkono ngantik asem doyong kang kaya mangkono yo ing papan kene pinaku kang gawe tengerku ing papan kene ndak paringi aran yen besok dadi desa desa asem doyong kutha-kutha asem doyong kaseksenan jagat sak isine Thank you.
Janus dalem. Ora nyono ora kegewa Kakang. Playune Raden Suralaya ora kena ditututi Janus. Nah. Monggo wonten kabar ingkang kula tampi. Lurah Bukisan menika gadah aji sae piangin ngoten niku. Oh ngaten Kakang. Nggih. Dadi duwe aji sae piangin nggih. Lah jenengan kudu nganggo aji kula. Ajimu aji apa? Kula niku duwe aji-aji jenenge aji sapu jagat. Yen diwatek ngoten niku, Den. Kana mlayu kaya ngapa carane jenengan wis nang ngarepe. Niku kramate aji sapu jagat. Oh kaya kuwi nus nggih. Sampeyan yo duwe. Yo duwe carane model dian apa? Pedah apa sanes ora iso bela bendoro. Pati-pati kula nderekake jenengan, Den. Sak mangsa-mangsa jenengan butuhake badhe kula paringi ilmu. Ilmu apa? Aji sapu jagat. Ya wis yen kaya ngono aku ene ana aji sapu jagat. Jenengan nyuwun. Iya nggih, meneng sak to. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok bismillah terus? Nun, kok bismillah terus? Sampeyan iki ora ngerti. Bismillahirrahmanirrahim niku ilmu Islam sing paling tuwa. Ngoten niku. Yen diwaca ping 40 ora ambekan, iki mandi gedhe kramate ora kaya ilmu bismillah. Oh, kaya ngono Kakang nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Bismillah. Kakek dudu-dudu nyoh. Ngentuke anggen muni buruk niki mentute wahyu. Wong aku iki nitane wahyu jumane ngentut nguyuh ben yo ngerti kok. Angger wis meneng kowe, anggo sing buas kuyuhe wahyu. Kuwi swarane kaya kuwi. Lah nek kowe jejare kowe yu iki. Nah, yo nek Sophia Charles, Sophia. Oh, kuwi lah nek sing kebangetan lagi yu sing dari piye? Urut tekan kula wis ngewer-ngewer. Potongane. Ono wong arep mata kaju kok geger. Meneng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Priye nus sampun. Menika sampun kula lebetaken wonten ing ngasanipun jenengan. Ya wis ngaturaken gunging panuwun ya nus. Yo aja matur nuwun nek karo wong tuwa wong kono-kono yo 200 kok. Piye? Nek karo wong kono-kono ki 200, lek genteng karo Bendoro 500. Kok akeh temen. Lah wong kramate rak beda karo sing tak nangke wong kono-kono ngono. Ya wis tak wenehi 500 bar bodho. 500 bar bodho yo saka 50 kok saiki. Nggih, Bun. Matur nuwun nggih, Den. Oh iya, Kakang. Nggih. Lan iki kadhisipun dhisik. Bakal tak oyak ana ngendi papan dununge. Raden Suralaya anggone bakal bisa kecekel kapan dununge bakal tak tututi sak piturute sanes nggih. Menawi ngeten namung nderek sepanjenengan. Raden Suralaya aja takon dosa ana ngendi papan dunungmu. Mang Mas, foto katon nang lindungmu.
sasangka gumenyer mangrenggoro ing puri mangken tanpa sireh ora nyono ora legawa jebludeg daya sekti mandra guna lurah loning. Sak meneka tegdayamu semeneka pariremoning kura bakal bisa nyekel kelawan aku. Jajal aku tak ndelik ono ngendi wae kuwi bisa nemokake marang aku ning bisa niki. Kae ono wong angon kebo kang mewe wucat sae ning papan kono. Aku tak mangkleh dadi kebo ora bakal bisa nemokake kelawan lurah Bukisan kuwi lurah lone. Sudhira malso nyuduk nyuduk ira panemban cakra lali kadang lan wiraga lan wiraga duk nalika semono lurah Bukisan mangkel kebo amro kebo-kebo kang dipun ngon dening satrio ing Pemalang sanus dalem ora nyono ora legiwa kakang pripun lurah Bukisan ilang tanpa karana ana papan kene sanus lurah Bukisan ical wonten papan iki oh iya kakang ingkang ana mung kebo ingkang sak monakehe sanus lha niki ngeten Den oh iya priye kakang nika wonten kebo ingkang benten bedane apa wujudipun nika mboten kados kebo biasa nika ijo wujude kebo oh kaya mangkono nggih lah mbok menawi menika di salah setunggalipun kebo ingkang aneh-aneh menika lah mbok aja-aja lurah Bukisan mangkle kebo oh kaya ngono canus iya lan njur karepmu piye cobi menika kebo dipun gebuk kemawon yen kowe mangkono ngaturaken bunge panuwun arasakno kowe kebo kang ijo kowe bakal mati dening tanganku. Duk nalika semono ora kena janjine dewa ora kena janji wong iki. Kebo ingkang wujud ijo kala wau menika sakyektenipun lurah Bukisan ingkang mangkli dipun kepruk kelaman lurah luning mangkli wujudnya kebo dados lurah Bukisan pelajar wonten ing mitra
sampeyan kakang. Percaya mboten sampeyan. Kebo ingkang wujudipun ijo niku jebul menika mangkliyane Lurah Bungisan. Sanus pripun? Mula saka iku kakang kanggo gawe tetenger anggon go nyekel kelawan Lurah Bungisan Yunus. Ing papan kene besok yen dadi desa-desa Kebo Ijo. Dadi kutha-kutha Kebo Ijo kasesenan jagat sak isine. Dados ing papan menika dipun paringi aran Kebo Ijo den. Oh iya kakang. Nggih. Mugia sinisinan jagat sak isine ngantos benjang akhiring jaman mriki arane Kebo Ijo. Oh iya canus. Yen kaya mangkono kakang ora kena kanggo gawe sembarangan Lurah Bungisan Yunus. Nggih. Bakal ana ngendi playune yen aku durung nyekel Lurah Bungisan ora bakal kendhat Lurah Luning kakang. Nggih. Menemeng ngeten semonggo dhe. Mang Mas padha katon minang linduna murup. Sasangga gumenyar mangrenggo. Mangrenggo rene mburi mangke. Tanpa apa-apa sing